Lik. Lik. Apa Mas? Apa Bro? Hei, apa? Hei, apa ono jaran kluntrung-kluntrung-kluntrung ngene iku? Jaran perlu nelek. Hei, aku ki bar ojek, ngojeke pang. Ojeke pang ning ndi? Nek ojek kok lha wis umum. Iki kok ojeke pang. Lah kok ojek apa? Iki ojeke pang ki. Kepang online. Terus penumpangmu ndi? Eh? Penumpangmu ndi? Ya sakone krogot to. Golek neh sitok kas, golek neh. Golek neh. Golek sing wedok. Sing ayu. Banci. Ya wedok lah coy. Loh, aku lagi sadar aku ngerti warek wedok iku. Loh. Kami ini kan saya kan orang ganteng coy. Hey, cepatan, cepatan. Iki hasilnya orang koplo, guys. Kalau saya mau Jepang, ori kudu. Pero Jepang ora. Rene blumpok, Rene blumpok, Rene. Jepang lore Rejoso lho. Oh, iya. Itu di Tokyo iku. Guyangan ta? Eh, kok guyangan lore ta. Oh, iya. Eh. Biasa. Terus saya iki piye acaramu piye? Kowe pengen piye? Karepmu piye wis? Yo, kiprah no sulah. Lagi prekit mang lah pokok kluntrung. Ngojek. Oh, minta air. Ya wis ya heeh. Ya wis ndang. Wis kowe saiki salah. Salah. Wis salah. Ya. Ya wis yo kendangi Mas. Pukul. Pukul dasmu dipukul ya. Wijaya putra. Eros. Saltone. Hebat teko sik. Gulune ketekak. Ono seta. Ono jaran kok nyepotno iku. Eh ngelak. Jupuk nang ombe. Sikokno banyu. Kila banyu kila. Wah. Kila ulik. Banyu ya. Wis, Pak. Ya wis. Mlebu erong mlebu lambe, Mang. Lho kowe dhewe. Kowe dhewe. Pidhobe acare akeh diglogok dhewe. Beh. Mas anu. Mas Joshua. Dalem nggih. Biasa Mas. Ojek kuwi iso mulih. Terus. Lha iki sambil aku. Heeh. Iki disambi ya. Sambi. Mumpung acarane iki nek coronane dadine ya. Ker ngojek terus parkir. Iki usume corona ya. Kok gak kayak masker itu yuk apa sih? Nah. Loh, garo ta? Lali. Duh. Lali guys. Lali guys. Lali yuk buka banter yuk. Jare ini ini bisa nyanyi. Oh, bisa nyanyi ta? Ya serba bisa. Nyanyi. Joget. Ngendang. Nyanyi aja. Lagunya api tinggi dirimu. Apa? Kayak lo. Kasa kota buat Mas. Lagune sing gaul kan Mas. Piye? Lagune pernah kok mencintaimu. Asik. Eh, cacak. Saya urung bar lagune kuwi wis bar tepuk tangan. Nah. Terus. Pegon. Jenengan joget. Tang ketadet tang. Ayo. Oh, lah sedal. Eh. Kembang. Enceng tutang tutang pego pego des ngono lo mas gung pegonan lo loro des sakit ya kembang enceng kembang di surat duduknya. Yeah.
Piye kau nyanyi mandek iki lho. Hei, nyanyi dong ngaplok. Lah kok nyanyi, Bu? Mbok cantulne kapan lek nyanyi? Eh, wong nyanyi tidak boleh terganggu. Sik to, ligulik. Eh, lek momo ki idumu ki tokno dhisik iki dhuse. Ngomong ngulu idu ya ra iso ngene. Sionya banyak. Nah. Jape banyak. Iki lho, dikeki sinden lho dadi. Iki lho. Liah wulan. Eh, ket Maret, April, Mei, Juni, Juli, Agustus, September ki wis 6 wulan. Ligulik. Halo, Mas. Iki lho, mikmu kan kaya pengamannya. Ben rameteng. Iki asine. Kowe ngene iki cangkeme cekak beluk. Yo ora beluk piye? Ben ra klomoh kuwi yo ora beluk. Apa? Mangan berikan pada wis angel. Angel. Suwi ora tajuk. Aku ucap salam untuk masyarakat Kaloran. Heeh, nek ucap ulun salam sik ulun salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Masyarakat Desa Kaloran. Bener Mas ya? Nggih. Kecamatan Ronggot Kabupaten Nganjuk Jawa Timur Indonesia. Ah, cocok wis diwarai kok ya. Hei! Pak Lurah namanya Sitan. Bu? Kisik Parnagap Wijaya Putra tak dungaknya akeh rezeki ini. Amin. Dawa pure. Amin. Pokoknya barang kucang aku akeh rezeki ini. Amin. Pokoknya jalali naik nyadrenane undang saya lagi. Ya. Orang popo naik di sambatan. Sambatan ya? Ya orang popo ngejaknya pokok naik di sambatan. Orang popo sedulurane sedulurannya akeh. Ya cocok. Cocok. Juga saya akan meliput sing nyuting channelnya apa ae tak sebutkan dulu. Sing kabeh lho ya kok arek. Wah aku surat delok wong ngene iki. Sing syutinge apa Mas jenenge? Rono dhisik tekokno channelnya apa jenenge? Apa Bakulan channel? Ora mulih channel. Ora mulai channel. Ora mulai channel. Ora apa-apa jeneng bebas los. Channel. Terus liyane. Kebaron channel. Terus liyane. Hei, ngawur kon, ngawur. Hei. Oh, jenenge kos-kosan channel. Kompleks itu iki. Lah kos-kosan tunggalnya ora kompleks nggo. Ke anu ke. Po. Ke anu ke? Ke Rubana Channel ke? Ke Rubana Channel. Oh iya. Tepuk tangan tuh Rubana Channel. Beh, wakeh gak tak sebutnya akake mareku kesuwen. Pojokan dewe, rambutnya pirang. Ya. Sopo neh? Ke rebo paing, kalah rasa sebutnya murah nyawer kok. Sopo Mas? Pojokan lik, pojokan, woi, pojokan. Apa-apa, jeneng apa-apa? Kandangan channel. Ya, adalah. Malah kandangan channel. Kandangan channel. Lek sebelah iku, bar kandangan channel sebelah wedhus channel. Channel. Baron channel kok gak enak ya, Baron channel. Ora enak wong e. Ora ketok huli. Lek stiker goleki. Baron channel di guys. Oh, matamu ya moh bae iki, Yan. Hei, pojokan iku lho. Lik kowe kok gak ketok to? Pojokan iku lho. Lah, dibrongsong kaya nangka kuwi prai sapa kuwi? Beh, petung dhisik selak kesuwen. Selak asar bareng. Pak Felix channel enak nek lho. Pak Felix channel ya enak to. Lho bocah edan nang ya. Hah? Pak Felix channel lah. Akae Baron channel, halo. Mas dikasih jalan Mas. Wah Baron channel ya. Iya sing bar nyuting sing gantengnya kayak aku. Bar kameranya rusak. Wocon kalau pojokan kan golek apa? Kan golek apa? Lah kalau pojokan stiker itu sono, sabangan.
Sawangan channel. Yalah, pokoknya sing Sawangan. Kok malah Sawangan channel? Wes temenenge Pak De. Iya wes, dah lanjut toh. Iki sing channel-channel sing kabeh sing baru nyoteng aku. Ya, tak dongane channel-e tetep laris. Amin. Ayo api kabeh. Amin. Ben sa syuting neh arep jaranan. Bro, weh. Panjake ra mau dongane? Hah? Panjake. Panjake tak dongane tanggapane rapi. Amin. Eh, jangan no. Penontone. Akeh rejekine penontone lho ya. Amin. Akeh tanggapane. Tukang sone. Muga-muga ya akeh tanggapane. Amin. Sing jaga punden. Ah, coba mure to, guys. Ya. Terus tanggone punden. Apa enek? Ya bakule. Ya bakule. Akeh laris dagangane. Ya, wis sak karepmu. Eh, yo jolah aku ya jomblo. Wes. Mbok to mantu elek-elekan gak. Bu, gak kerep mantu sing gateng-gateng kayak aku, Bu. Dilo, Bu. Monggo. Pilin sik. Iki wedok uwake lho. Aku ki elek-elek ki ala. Potong mok pentol. Eh, timbang kowe koyo balon-balon bosok. Eh, iku kowe. Eh, wong loro iku lho. Milih sing ndi? Wah, kene ya pikir keri, Mak. Iki mong entuk informasi teko Pak Lurah. Terus undi? Mas Hulik gak oleh mulih. Arepe digeseret-seretan putune. Iki tumpak-tumpakan putune arepe. Wis sama Pak Kujaran no. Pak Lurah teng pundi? Pak Lurah teng wingking. Kon ning kene, Pak. Artis viral, Pak. Piye? Wong ibu kota ngajuk Pak Mbok ya di konrene Pak Lurahe. Lurahe konrene? Ya ya no aku pendo Pak wonge. Ya celuken jajal. Ya Pak Lurah. Ya sa, aku wis lurah kene lah kaloran. Kowe wis ro Pak Lurahe kaloran? Dereng ro Pak. Oh dereng ro. Dereng ro. Gegek lurah kayak aku. Jempali odi sik, engko lak ro lak. Eh wis salto sik. Tenan. Pukul. Sik. Ditekoki kuwi musike apa saltone iki? Gandongan. Ya jelas to. Oh ya wis. Tutuk ndak. Tak kira lek musike tiban. Eh ya. Lah kok lindu-lindu. Weh. Lah kena kereokan yo nuh. Tutuk ndak to. Lindu. Ayo, gak percaya. Tutukno Mas kenonge Mas. Ya. Tutuk kenonge. Tutuk kenonge. Lah apa? Duli. Ya. Bar nek lindu sanding tembok kembrukan tembok dasmu. Eh ya. Ya wis pukul sik Mas. Ngene sik. Solase. Lindu. Ah, penontonnya kan rada mundur nih. Penontonnya kan rada mundur. Lo. Oh, wape disalimi modele. Neh. Balik. Eh, kon pecah-pecing ku lapo lek ngono. Loh, umurmu piro kok wis boyoken? Aku 20, Mas. 20. 20, Mas. 20, percaya kon. 20 wis boyoken. Beh. Kelar 2000 tau aku ini. Kelar 2000. Apa 2000 apa? 2000 hijrah itu wak. Ngomongi kok. Dwi KTP. Dwi. Tak kaya omah. Lah wong Hulik iki lho lahir iki bareng tahun gajah. Lek foto KTP piye? Jajal. Lek foto KTP-nya orang. Foto KTP piye? Lah kok sedakep piye mati ya weh. Hey. Tangannya ini lurus yang sisor. Kok sedakep piye salati dedak. Kamu jangan menghina saya. Menghina apa ya? Foto KTP kita tangannya lurus yang isor. Siap. Gajal. Siap. Foto KTP. Siap, tangannya siap yang isor lurus. Ini rodok bingung bro. Lah. Ini gini.
Aja nggo celi peli. Aja nggo celi apa? Ora kleru bablas. Tali, tali. Aja nggo celi tali. Heeh. Dang jajal. Piye? Eh, 17 Agustus kan wis kliwat. Heeh. Adewe ga iso ngrayakno. Iya, mergo nek corona. Wong saiki ana congornya, saiki genten awakmu tak carane siap iku ya apa ya, Jal? Ala-ala aku kira orang paskibraka dulu. Heeh. Tapi paga iso to? Bagian apa nek paskibraka? Ya paga. Gua bendera to. Gua bendera iki wedok kok dadak. Yo. Yo. Hoi, jenenge apa? Pembina. Pembina. Pembina ora nyiapne kok dedak. Buktekno. Jajal. Aku sing Abanono. No. Aku sing rame madhep rono, madhep rono. Rono lho, rono. Rono. Rono lho. Aja mojok to madhep e ah. Madhep, madhep aja madhep ngulon. Biasa e. Woi, hop. Ndang, aku sing ngomong. Siap. Mak. Apa wis? Siap. Ngene lho. Nah, siap nantang wong ya obar iki. Siap. Wuh. Iku siap. Hei, siap wis awakan aku. Apa ngono? Woi. Siap. Lah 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 lah. Lah. Hey, sik. Suaraku selolotan kodok. Ya. Siap. Rong. Ya, suarane kayak aku, ya. Mas. Delokanmu lho siapa yang bener ora? Ya, iya bener. Ayo! Luik! Apa? Kowe iki apa-apa? Cekelan. Duh. Rek. Aja cepet-cepet. Lah nek gentenan kon. Kon omong gak jelas. Ayo kon mau loro Dek Kakak. Ya bulik ya pas dilat gitu lho. Wes madem ngarep. Uang gak siap lo. Ya. Siap. Wek. Instrumental. Wek. Goblok, goblok, goblok. Iku sing genah iku takon emasmu. Siap, gerak. Wek iki ya sing apik lek nyiapne iki. Instrumental. Oh, siap, gerak. Siap, gerak. Sing mesin, gerak. Goblok, goblok, goblok. Lah, kok lu, mas mulu genah. Hormat. Hormat. Ah, yuk, hormat. Hormat, gerak. Tengah, gerak. Apa? Rencang depan kok tangannya tegak. Ayo mas, durasi mas. Durasi ya wis kon jogir wali dhisik. Kon mah jogir wali gak tekan. Salto-salto sik dilanjut kepang barongan. Minggat. Minggat piye to? Aku minggat. Iya wis. Pindah job nek. Iya pindah job ning ndi kowe? Amerika Serengat. Amerika Serikat kok Serengat. Mene iki lore desa Serengat. Oh, heeh. Ya pindah ta we. Pindah, pindah gelan colongan to wi. Ya aku roh wi. Ayo. Sawang to matane di sawang kuwi udenge nyar kuwi aja mau sabuki udeng lagi digawe mesti mau sabuk sikil. Awas
Thank you.